sampun ngabiyantoro wonten ing arsa jeneng tiga Dimas kasebut sinambi nggih pamundute buke nggih nggih dipun aturaken nggih sinambi nenggo nggih sinambi nenggo pinangaten sarimbit kaya krasa busana pangaten pinten 50000 nggih nek nepi 50000 nggih sinambi beksan nggih tambah malih nggih menika pinangka manjer kok ngoten buji saestu manjer nggih manjer Pak Kristin niki oh kelinci ucul nyuwunipun Pak Ida Oje saking kang silakan monggo nggih sinarengan pisuwani pun kalian ibu ngerasakan gimana kau pada kalian bapak kalian kalian derek derek nyanyi oji kalian derek nyanyi oh lagi oji nanti nyanyi oji oji berdua oji bertiga dah edo indah jika cani nganggi bapak boten om boten om boten langsung pelok barang oji Jih, mereka wonten apa mau lagu nih? Oh, kelinci ucul. Gih, pindah anak piki bu. Jih, monggo bu, meriki bu. Boten saya pete-petan, maka ndak boten nganu ketawis. Boro, piye tok kuwi. Mubeng-mubeng. Ayo. Oh,
saking ngono sapa ije. Pak sinten menika? Pak Sumadi, iki asli genian. Oh, asli genian. Istri dari Wonosobo. Oh, istri sing dari Wonosobo. Oh, sing asli panjenengan. Oh, alah nggih. Asli saya selalu nggih. Alhamdulillah. Seneng-seneng. Lah ada merah, ada biru. Ada merah, ada biru kok. Amin, mugi kathah rezeki. Panjang yuswa sehat selalu nggih. Monggo dilajeng. Derek, teseh sekedhik. Teseh sekedhik, Bu. Lajep berani rasa kerasa. Ingkang sumedya netepi damaning werda miwa putra mahargya siwi. Dupi ingkang hamengku gati sampun paring sasmita dumateng kula ingkang supados nglarapaken runjining titi laksana ingkang wis rinumpaga rinata rinocik dening para keluarga kanthi aris. Wondene titi laksana ingkang sepisan samangke lumaraping Satmaja temanten putri. Kalajengaken lumaraping Satmaja temanten jalu kandhek wonten karining wiwaha saperlu sang Duto Sembodo badhe hamasraken Satmaja temanten jalu. Paripurna pasrah lung tinampen pambagyawarja winujeng rinumpaka wonten ing titi alaksana ingkang kaping 3. Wondene kirap kananendran kalajengaken kirap kasatriyan rinumpaka wonten ing titi alaksana ingkang kaping 4 inggih ingkang kaping 5. Pambagyawarja saking ingkang hamengku gadhi rinuncing titi laksana ingkang kaping 5. Minangka pratandha paripurnaning wiwaha ing rikalanggan punika nggih donga pandonga astungkara. Sagung para tamu ingkang hamangbek berbudi dharma. Hangancik titi laksana ingkang sepisan nggih lumaraping Satmaja temanten putri. Yen cinodra kadya panges wari nata monggo hasesanti mugi manggih mulya. Miat langening agar padang muncar wik purno ngadi buso ngono Komas mangambar kondarum sumiran marobo katon hayo ikutin satiro risang pinangan dan putri arso mancing capar pinto Inarung rarasi matrang santi mulio kono kondo arum mangambar hango paisang hidoge ngebali winangun Nuliono tejo hageng umum mawa probo agetanu tuhu punikoto tejani ro pinanganten putri kemijir saking tempat suara